Samareka den prayetna samuriris eka bali titiyani gandayani Krisanya purnama sasi Gilar-gilar semedi tengahing latar milangono lintang Bima Sekti begegek ugeg mel-mel sadulita anakku Darmadewi Darmadewa wonten ingkang adhawuh Rama Semar wonten ingkang adhawuh Rama Semar kakang-kakangamu wis padha rampung nggone gegujikan inggih sampun mak bekti kula kunjuk ya tak tampa nala garing bektiku tanpa nono Pak ya Petruk tak tampa aku yang ngaturke bekti mau Bagong ya tak tampa nggonmu dolanan kok nganti suwi ora rampung-rampung Petruk nala garing Bagong kula mau kula Pak apa Mar iki bendaramu Darmadewa Darmadewi wis ngancik Jaka Tumaruna Darmadewi ngancik Remaja Putri kowe ra isih kalingan ngendikane Bathara Wisnu sesuk nek wis padha diwasa supaya didhawuhake nanging tak tunggu-tunggu saenggo sepriki lah kok Bathara Wisnu ora enggal timbul apa yen ngono kudu awake dhewe sing kudu ngobetke ndhawuhke marang si Darmadewa Darmadewi kira-kira ndiragat urung ngono lho Mas mergane arep duwe gawe ndhawuhake tegese mantu ki ya nganggo ragat nganggo syarat terus mengko arep nganggo tontonan apa ora ngono dipikir sisan ngono wong ya engko ya merokke sajen barang ngono ora gampang lho mo perkara nggon tekan kuwi gampang tumrap aku ning sing bakul le dhaup antarane Darmadewa Darmadewi mergo nunggu keterangane Wisnu saenggo sepriki durung teka-teka rak ngono to. Samareka den prayatna ong samure seka bali titiyane kandayani trisanya purnama sasi gilar-gilar sing di tengahing latar kan pantura dangu tatane Sang Hyang Bathara Wisnu kula ingkang sowan wa
rasaning tias kayuyun ngayomi lukitaning kalbu gambirwana kulawaninging ati ora kleru kaya iki prunanku Wisnu padha kanthi Rarja Wisnu pangastunipun Suwa Semar winanting karahargyan bekti kula kunjuk ya tak tampa bekti kula kunjuk pukulun ya nala garing tak tampa pukulun Dara Wisnu bekti kula kunjuk tak tampa Petruk kula nggih ngaturke bekti pukulun ya Bagong tak tampa pangabekti kula kunjuk pukulun ya Darma Dewi wis dewasa kula nuwun tak tampa ya nggih pangabekti kula kunjuk pukulun Darma Dewa ya wis dewasa tak tampa Darma Dewa alah kepasang yuga lagi wae tak nggo rasan sawetara nggonku nganti-anti pratamu ana ing Karang Kabulutan. Tujune urung kelakon tak dhawuhake. Nah, saiki aku mung bakal nanjike gunemu rikala semana utawa ucapmu rikala semana lamun ta wis dewasa kepengin kowe ndhawuhake antarane Darmadewa lan Darma Dewi. Ah, saiki tak tempuhake. Ana dewa nonton wong apreng tias padha sarasaran ning antariksa pindha astra ndrodo didali kadalagar ketunya kang kaleweran kabuncanganing samudra Mbak Lumimbak Mawa Prabowo Wa Semar kang agung pamengkumu pancen kalenggan iki suwanku mbutuhke Darmadewa Darma Dewi nanging ora tak dhawuhake lah banjur kalenggan iki wis titiwancine antarane aku Darmadewa Darma Dewi madyapada ngupaya panitisan kados pundi Rama Semar menawi ing mangke kula pisah kalian Kang Mas Darmadewa inggih kados pundi Rama Semar Darmadewa Darma Dewi kowe aja semelang ya. Ucape prunanku Wisnu rikala semana mesti bakal numusi. Nadyan tono bebasan walik watu. Ning mbuh kapan sarene saiki dawuhe antarane Wisnu Darma Dewi Darma Dewa ngupaya panitisan. Aku mung bisa ndongaake. Bisa nuwunke muga-muga nadyan to siji papan nggonmu ngupaya panitisan nanging ing mengkone ana dina kang gampangake ketemumu Darmadewa Darma Dewi pekasan bisa nyawiji dadi siji percaya siji klawan Bathara Wisnu percaya klawan Semar Badranaya menawi mekaten lajeng kula nyuwun pamit sedya minangkani panuwunipun Rama Pukulun Bathara Wisnu kula nyuwun pamit Kyai Semar sedya nuwun murih ing mangke estu pangendikanipun Rama Semar numusi iya Wa Semar aku njaluk pamit nyuwun pangestune Wa Semar ya Bathara Wisnu lalung sen tak bakali puja-puji rahayu tansah ngayemana laku jantramu kocap kacarita
Bathara Wisnu Darmadewa Darmadewi ical blas kaket dipakem dening Kyai Semar salah kedaden dados teja tigang perkawis mumbul ngantariksa teja ketiga sedya ngupaya panitisan sowang-sowang Garing Petruk Bagong kula Pak kula mo apa Mar ayo aku derekno mapan ana ing Pamelengan besem dipun ratus aku tak minta sing Hyang Widyasa muga-muga Wisnu Darmadewa Darmadewi kasembadan apa kang jinangka monggo kula dereke monggo kula dereke ayo Pak tak dereke Pak Sapakaripun Bathara Wisnu Darmadewa Darmadewi Kyai Semar sedya minta sing Bathara kadheraken keng putra tetiga wangsul cariyos ngajeng lumajaripun Bathara Brahma den bujung-bujung dening Bhamasura Wesai. Oh, Bhamasura. Ya. Yen ngono kalenggan iki aku ngaku kalah. Ulun sedya paring prisa kawan jeneng kita. Supayane kita pinanggiya kelawan Sudarma kita. Ya.
kita sowana ana ing Kahyangan Satpertala. Ya ing kono papan dununge ibu kita Sesilia Dewi Pertiwi. Dene eyangmu kang mengkoni Kahyangan Satpertala iku uga duwe dewa bebisike Sang Hyang Ananta Boga. Ing kono mengko kita mesti bakal antuk wewangan kang luwih cetha. Kejaba iku ulun uga sedya paring kanugrahan kelawan jeneng kita wujude jemparing. Arane Kyai semoga-moga. Wah, matur sembah nuwun. Mbok ya mau-mau ngene iki. Ora sah playon kaya bocah cilik. Matur sembah nuwun, Kyai semoga-moga wis tak tampa. Dadi sranane pinanggih kelawan Sudarmagu. Aku kudu sowan ning Kahyangan Satpertala. Iya. Ing kono mengko bakal antuk keterangan kang luwih cetha tinimbang ulun. Aku njaluk pamit Tara Brahma ingkang ati-ati Bhumasara. Om ilahi yoga ulun nggir Pertiwi wonten ingkang adhawuh Rama Nagagini wonten ingkang adhawuh Rama Nagatatmala wonten ingkang adhawuh Rama Pukulun iki wis ana marake Nila Rukmi Biyada Yaksi abdi ingkang cinaket dening yoga ulun Pertiwi coba tinimbalan Nila Rukmi
Kula Gusti Ayu padha kanthi raharja nggonmu marah. Pangastonipun Rahayu winanting karahargyan bekti kula kunjuk Rahayu. Ya tak tampa. Ya Rukmi, kula pukulun padha kanthi raharja marak kita. Winanting karahargyan awit saking pangestunipun pukulun bekti kula kunjuk. Ya ulun tampa. Matura Purwa Madya Usana rikalane kautus dening Yoga Ulun masrahake Buta Bajang kelawan Sudarmane Bathara Wisnu ketiwasan pukulun rikalanipun kula dumugi Argadamara keterangan pinanggih kumplang amung dumadakan wonten rawuhipun pukulun Bathara Brahma. Kula pasrahaken dhateng pukulun Bathara Brahma. Jur pukulun Bathara Brahma ingkang kewajiban mangke ngrimat dhateng ponang bayi Bajang Buta punika wau. Nanging lajeng kaparingan pusaka asma Raden Bumasura. Dadi wis paringi pusaka asma Raden Bumasura. Kula nuwun nggih. Sinareng kacandhak dening Wang Pukulun Bathara Brahma ponang jabang bayi ingkang wujud yaksa punika wau. Elok ing jagat ponang jabang bayi kaya ginege saengga dewasa rikma gimbal siung madha saculane warak netra mencereng pindha singaning menapa netraning singa barong ngantos kula kami gilan lajeng lumajar menika wau kalenggan punika kula kirang prisa kawontenanipun dos pundi jalaran kawis tara sanget wengis saking pamawas kula. Pramila kula saklajenge mboten saged ngaturaken menapa-menapa pukulun. Ana dewa nonton wong aprang biasa padha sarsaran. Tanpa turu dangu pratanyo Raden Bumasura aja padha kaget aku Kang Bata. Aja padha kaget aku sing sowan. Nirmi kula pukulun apa iki Bumasura kirang langkungipun pukulun. Ya senajan kepiye wae wong iki isih kulit daging isih putuku dhewe. Nger apa kita ingkang kekasih Raden Bumasura dasar kepriyata aku Bumasura miturut ngendikane Pukulun Brahma wujud ula kuwi mbahku bebisik Ananta Boga yen ngono apa sliramu sing bebisik Ananta Boga. Iya nggir ulun Ananta Boga. Wah, yen ngono mbahku. Eyangku. Lah banjur ibuku sing endi? Ibuku miturut ngendikane Pukulun Brahma.
sesilih Dewi Pertiwi sing endi? Dos pundi Rama? Lah ya diakoni wong iki anakmu kok aja mubeng minger. Ya aku ngger Sutapa ingkang nglairake jiwa ragamu. Aku ibumu. Bah, bektiku tampanono, Bu. Ya tak tampa Bumasara. Burine ayu kae sapa? Iki bibekmu. Aku ko ibumu, aku naga gini. Ya, bektiku tampanono, Kanjeng Bibi naga gini. Tak tampa ya ngger. Sing bagus mriki kae, aku pamanmu. Aku naga Tatmala. Bektiku tampanono paman naga Tatmala. Ya ngger tak tampa. Kanjeng Eyang, aku bakal ngundhut besok. Ana ngendi Sudarmaku kalenggan iki? Kepiye, Nger? Pertiwi. Nggih prayoginipun ajeng kapangan presa ngaten kemawon. Yes mongso borong jet iki putramu. Bumasara. Kepiye, Bu? Bakal pinanggih marang Sudarmamu kalenggan iki naning ndadekno kawuhananmu. Nitek jane Sudarmamu kalenggan iki wis nites ana ing Madyapada. Sranane kowe pinanggih kelawan Sudarmamu kudu kowe dadi ratu ana ing jagat raya. Dadi sranane kudu aku dadi ratu ana ing jagat raya. Kono ngger aja wasmelang yo ngger nadyan abot iki tak pasrahke kanggo sliramu. Kula tampanana iki cangkok wijaya mulya kanggo njaga keselamatanmu. Daya panguwasanipun lamun kowe nggawa cangkok wijaya mulya nadyan to mati sedina ping 7. Kowe bisa waliya temaing jati-jati temaing waliya nadyan tok nguripke wong kang tekaning pati tulung titimangsa bisa waliya temaing jati-jati temaing waliya. Ageng dayanipun. Iya ngger. Kowe kene saya suwe saya bisa genep tata kramamu. Kanjeng Eyang aning le Deksura kuwi. Kula nyuwun pamit ngupadi dhateng Kanjeng Rama wonten Jagatraya kanthi srana kula dadi ratu wonten Jagatraya. Aja semelang. Ulun uga paring pusaka wujude mina ning mina gajah. Upama nganggo nyabrang segara kita ora bakal kekurangan iso ngrekodaya merga kita nitih mina sing wujud gajah. Matur sembah nuwun. Golek ana negara ngendi yo nggih sing kena kanggo sarana kowe dadi ratu. Nyuwun pamit Eyang, sing ati-ati yo nggih. Gajah wonten pundi? Semekta ana sak jabaning pakayangan kene ing kono enggal Titiana Najab Samudra. Kanjeng Ibu nyuwun pamit. Ya ngger sing ati-ati tak paringi wadyabala. Lan ing kene iki akeh bala taksaka ing mengko bala taksaka karepe ngiringi lakumu ya ngger. Matur sembah nuwun. Kanjeng Bibi, Kanjeng Paman nyuwun pamit. Ya ngger sing ati-ati ngger. Iya ya ngger sing ati-ati ya ngger.
gajah piye ulun nira taksaka wae wonten ingkang adhawuh pukulun kita iku krasa punapi mbu ya lah kok dadi banyu ning samudra mawa daya panas kaya mangkene iki perbawane punapi wah kula nggih dereng ngerti coba titip lesanen iki perbawane apa tanpa antara dangu Prabdanya Bumasura nitih Gajah Mina kita iku sapa wani manjing jroning tengah samudra aku Bumasura aku nitih mina gajah kowe nitih mina gajah ya iki paringe eyangku Pukulun Hanantaboga lho kowe kelawan Adi Hanantaboga apane aku putune ibumu sapa ibuku Kanjeng Ibu Pertiwi Kanjeng Ibu Pertiwi ya aku kelingan yen ngono kowe ku gosih putuku ngger aku ki dewaning iwak aku Sang Hyang Baruna Pukulun Baruna kepara nyata bektiku tampanana Pukulun Baruna ya ulun tampa ngger lajeng kula saged matur aku eyangmu Kanjeng Eyang mekaten iya kowe sapa kula Bumasura iya Bumasura matur marang ulun iki eyang kita dadi cukup eyang mangkono kita arep menyang endi badhe ngupadi sedurma kula nanging serananipun kedah kula dados ratu wonten ing jagat raya. Pramila kula lajeng kaparingan titian mina gajah punika upami nacap samudra sampun ngantos ing mangke repot lampah kula. Oh iya, yen ngono ulun gampangke meneh ya nggih. Ulun uga bakal paring titian kelawan jeneng kita wujude Garuda. Garuda iku arane Garuda Wilmuna. Lamun nduk titihi bantere ngluwihi Gajah Mina iku kekasan kita bisa ngupaya negara ngendi kang sedya tok jangka. Wah, matur nuwun. Wonten pundi Garuda Wilmuna? Metu njabaning kayangan kene ing kono wis sumekta Garuda Wilmuna enggal Tityana. Wuli dhateng matur nuwun yang kula nyuwun pamit sing ati-ati Bumasura putu ulun.
laju tindaknya Raden Bumasura nitih Garuda Welmuna. Sinegeg gento kang kocapun nahan kang lagi gegono nitih Garuda. Kang pinangka sambing carita nenggih nagari Surateleng. Ing ngarep sanggianing para kadang sentana Sang Nata lenggah sinewaga kawistara den ulukaken candrane. Nenggih punika gumularing nagari Surateleng ingkang lenggah ngging dampar jejuluk Prabu Bomantaka. Rikalenggan punika kahadhep kapernah bapa paman ingkang kekasih Raden Supala miwah Raden Supali. Raden Supala Supali mengkeraken warangka dalem Sang Nata pate njaba pate njero paring dalem nama Nendyapati Rekana Patih Mandrakarna miwah Patih Pancatnyana. Patih Mandrakarna Patih Pancatnyana mengkeraken tumenggung nanging rayeksi nami Nilasuri. Ugi sajuga malih ugi kalenggan tumenggung nami Nilasari.
aja dubah wujud rayeksi nanging kasungan kasudibyan kanuragan ingkang linangkung ora mokal pinangka bebeteng nagari Surateleng. Rep sidem pamanemtan ana bae walang lisik labet sang nata dereng kepareng licitaning driya ingkang dereng kawijil nglesan. Bemara remangus wambrengeng kapikarnaning kaswose aning marga ama lakung sang kondo wastrat mojo leng lalu angulati surya mangrangsang wayah kumya samarawa yanto Estungkara Manik Raja Dewaku ya jagat wasisaning Bathara paman Sepala mewah paman Supali wonten ingkang adhawuh Angger Prabu Bumantaka wonten ingkang adhawuh Angger Prabu Bumantaka so paman Prahasta utawi paman Pancatyana mewah paman Mandrakarna wonten menapa Angger Prabu wonten menapa Angger Prabu lan sira temenggung Nilasuri oh inggih sinuwun wonten punapa sinuwun lan Nilasari nggih sinuwun wonten menapa sinuwun aja dadoh kelawan panjenengan ingsun merga sira iku ustad tak dadekake pinangka sapu kawat kiwa tanganku kula nuwun nggih kula ingkang njagi kawilujenganipun sinuwun wangsul dhumateng paman Supala pramila kalenggan punika sedaya para anung-anunging praja kula suwun ngrawuhi wonten pepanggihan punika jalaran kula sedya merjaken pasumpenan kula rikala ratrining dinten kapengker kula nyempena bilih nagari ing Surateleng punika kablabak dening Samudra Ludira punika werdinipun punapa paman Sisupala angler bawan ingkang sinungwadi jagat kang kinarya momong nuwun sewu ger pilih ing mangke paduka kepareng nyumpena negari paduka keblabak Samudra Ludira kirang bejanipun badhe nampi cobining Bathara ingkang ngakarya jagat Angger Prabu menika saking pangertosanipun ingkang Bapa pun Supala dan Bantara dangu Prabdanya Raden Bumasara aku sing teka papan kena Jawa kaget
Sura ana sajiganing satriya teka papan kene kawistara murang tata banget ngaku kowe ku sapa takon karo aku satriya saka Satpertala aku Bamasura kowe Bamasura Keparanyata iki negara ngendi iki negara Surateleng ratune sapa ratune aku kang jejuluk Prabu Bomantaka kowe sing jejuluk Prabu Bomantaka Ratu Surateleng Keparanyata kowe teko papan kene kaya murang tata tekamu arepmu arep duwe karep apa tak jaluk negara Surateleng kepiye tak jaluk negara Surateleng kelakon kowe njaluk negara Surateleng janji sentek budiku wah gege pati pawongan iki metu njaba tak jajal katik dayamu Bamasura aku aja tok nggo pengewan-ewan aku Patenana mesti ora bakal tak gawe macak mesti tak sirnake kocap kacarita Prabu Bomantaka saged kagem dening Raden Bamasura kenging perbawanipun Raden Bamasura Noyanaya Baskara Titimangsa Sirna Margalayu Prabu Bomantaka amung kuwandanipun blas ical kakedepaken manukma jagadipun Raden Bamasura
semanten ugi kahananipun Raden Bumasara. Saknalika boten kadiri kalenggan punika wis gagah pideksa wis nyandang sesandangipun Prabu Bomantaka. Kula pun Sisupala. Kula mangertos bilih sernanipun Angger Prabu Bomantaka kalenggan menika sampun dumunung jagatipun Raden Bumasara ingkang kalenggan menika ugi sampun ngagem busananipun Angger Prabu Bomantaka. Kowe arep bilake mboten babar pisan mboten. Mburi, wah. Kula menika patih sapa Pancatnyana. Bar mbilake mboten. Kula tetep badhe suwita. Yen ngono kalenggan iki Suratong sing dadi ratu aku. Diwarana marang para kawula aku dijuluk Prabu Bomantara. Kula nggih kula nderek anak seni beli paduka dijuluk Prabu Bomantara. Nanging kalenggan iki aku durung duwe sisihan, durung duwe garwa. Aku gandrung kapiluyu marang sajuganing wanita saka negara Mandura. Putri Mandura sing sesilih Dewi Januwati. Mula kowe kabeh tak kanthi ngluruk ana ing Mandura nglamar Putri Mandura swawi kula dherekaken sinuwun. Swawi kula dherekaken sinuwun. Raina semubang yang aruno